Assalamualaikum, Lur. Iki wis ditumpuk, Lur, dadi yan. Nyapa iki? Heh, ini mixer ya? Iki ganti aku, Lur, sing video. Biasanya di video kan video. Iki mixer kecil, loh. Lah, iki macet endi? Hilang ya? Tidak ngono. Kilur cek mixer. Ini kan impun mas. Wishonnya, speakernya gelondang. Gue mikir nyandi cuma. Ini tampak dari belakang ruwet itu. Apa lor? Ini? Gue iya lor. Gue beri rakitanya. Nanti. Kemarin di flash nanti, nih. Kuih, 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 lor. Ini subwoofernya, lor. Ini sekup 15 in minus kop. Dan ini perangkatnya dari depan, tampak dari depan. Iya. Dulu, rante. Yang mana sepikun. Udah, oh, keren ini, no, tulisan. Oh, rakyat itu, man. Dah. Gini lagi, mangke. Sengkrak-krak lagi, wiki, bodoh. Kayak yang mana? Saudara emang orang nganu saudara loh. Saya tak lekung kok. Ya cuci itu aja. Ah, garangan punya. Ini mana gemblong? Wah, ini killer speaker ini cepot. 15 on. Jadi keren kah? Betul. Lur speakere. Ki madang nih, Jo. Sing iki bukan lho. Sing foto lho iki kene. Nah. Lho speakere. Tahu ini plat jeruk jarene. Apa iki? Masih R5 ras 500. Apa ya? Iya, 500. Kenapa lu? Pengen delok iki. Review nih. Yo. Iya lah baru cekin. Iya sikat tu. Jangan cek. Tak sakit. Yo, Michael. Yo. Ngamuk lor. Ki alane Pak sapa ya jenenge? Kene lho kon lem ben kenceng ya sira yo. Pak Rois. Kesel. Yo tengo el bata, man. Yo tengo. Yo tengo, ¿qué tenan? Ya va plus mpan nih. Eh. Ki cita ning ini. Ing lo pacil ge. Ting bokok. Enggak. Sing iki, sing ana iki lho. Kabeh enek. Oke. Ya, ngoco ya sih tok. Kayak enggak ngalas. Iki tok butuh iki. Iki barang kabeh digap. Oh, jenenge iki ora nek judune. Sampai pisan. Loro iki lho. Nggih. Wes, pitik ya arep. Oh, iya. Ada pinnya dikeluarin dong. Eh? Bibi. Bibi yang putus dong. Tikus dong. Bisa ada tulisan dulu. Repot. Kurasa ngajak poli. Rasa dicai.
Antalu nang rono. Ora. Nah, lah yo, Mbok. Iya kok. Ngan mang ngomong aku kok. Kano iluk-iluk mang ajak-ajak aku. Ada. Mene iku yo. Semua. Gas, gas. Mbok, botek. Proses pemasangan jack spikon. Spikon dal. Ini bose sing masang. Poli yo. Ya pancar raimu. Caranya masang spikon ini. Nah. Iso kan? Jangan ngapo iki ngene. Ngono. Iya. Ya kan ini nomor e, karek kok turune nomor e. Ngapo kayu nisan iki? 1 2. Dadi men 1 men 2. Ngene oh. Iki karep ndi? Ndi? Iki karep iki. Cetek. Aku bingung. Plus siji plus siji. Piye to? Ya di bunda sibur mang. YouTube. Di nunut. Araga ape wo? Ape lah. Garangan nggih. Nunut tenan. Kene-kene. Nunutnya ndi? Buri kene. Iya lur. Buri. Iya lur. Seneng raine buat ure ya. Dong buri nomor mesti mangkat bang ndak ngarep iya bar buri nyang ngarep iki to iki kok ngasor opo wi kok ngasor tek gendong kok ngasor iki opo iki ketu syuting ngono cuma deken ta sing cedek cedek rapen ora ketok penting aku ketok ora wes kayaknya apa ngubur-ngubur ya arepe. Udah lah kak, kok tetep nunggu kok kan kada encam-encam-encam ngono gede kuabe ya. Mumpung sisan lho, Pak. Inggris. Oh, dia ada tergerarin di kepala kan. Munggah iki telu. Ya, 3 konten. Wis dia mau jadi unggah aku anu ya. Ben iki kabeh. Diunggah kabeh. Ben iki kabeh. Ken iki nyapo, eh? Iki cek pek to kene anjing. Rai ya kok. Entar kan aku nunggu. Aduh. Gendong kok ngeng ngesor ke piye lho. Nah, ora enak gendong ning ngesor. Gendong kok ngesor. Ini sama ini sama ini dan ini. kakian ini. Ini tinggal tancap di PCB saja lho. Dikasih PCB dan alah mbok. Dan toh kakian dan wis lah wong saiki. Cilik men Mas. Ben di luar ana. Cilik ra apa-apa penting kawat. Cet toh. Lah kulo. Ki apa iki? Ya apa lor iki lor? Ya apa iki? Bolong ya. Ya.
bro. Oke. Nyapa? Hah? Nyapa? Ambil lo toh? Ya ya. Wis dadi sampai ya, wis ya. Oke, oke. Oke, sampai ya.